Restu. Perahu layar sih ya, Nak? Ya, perahu layar. Ya. Mas Mas Uncek sih bintang tamunya diaturi jumeneng kok gen ngatur suasana panggung. Nduk legit karo ana meneh bintang tamune. Ya, ya. Binaan Tenaga Lembaga Kebudayaan dan bersinergi dengan Kementerian Kebudayaan selain pada malam hari ini mendatangkan dalang dari Karanganyar Ki Anom Dwi Jokangko, juga pada saat ini juga menghadirkan bintang sinetron. Inilah dia Mas Primus alias Pria Mung Setugel. Maturun Pak Kangko. Napa? Maturun nggih jenengan dadi pyayi jujur ngoten lho. Loh, jujur perkara? Lah kan pria mung setugel. Heeh. Kena cetha jelas mung setugel dadi ora apus-apus. Iya. Kadang ki enten sing dalang ngapusi bintang tamu ana bocahe gagah gede dhuwur. Lah sing metu kok nyelkutis. Iya. Iku enten yen jenengan jujur pria mung setugel. Ning alhamdulillah walaupun ada kekurangan pasti ada kelebihan. Nah, nggih, wis disyukuri lan dinikmati mawon. Genah cetha kekuranganmu fisik. Fisik. Kamu Kak juga mempunyai kelebihan. Kelebihanmu apa? Paling ya kelebihane dendase. Lah kelebihan napa kados kula le? Lho, nyatane kowe iso nembang, iso joget, iso dagel. Kuwi lek mujudake karomah saka Gusti Allah sing diparingke kawan kowe minangka dalan kowe golek dalani rezeki ngono lho. Alhamdulillah mung saged-sagete. Ya. Kula nyanyi iki ora kok mergo apik iki ora. Katimbang dong ngrungokke kirik kerah ngono lah. Ora dene ngono wong tanggapanmu ya laris, ora tau leren. Wong iki yo nyelak-nyelakne. Niku kok ora kok mergo apike ora. Lah sebabe? Mergo mesakne kok. Kados kementerian ngenten niki lho. Kementerian Kebudayaan. Nah niki ajeng nimbali dagelan kondang. Iki bakal ya tetep kelakon. Pamane artis-artis kondang nggih kelakon. Contone Abah Kirun. Dagelan kados Cak Percil. Cak Yudo. Komet Dodok. Gareng Semarang. Nah, kok nanggap kowe? Ya kabeh do main sing selo kula ki ambal. Nggih niki ciri khase ngeten niki. Saking kebudayaan. Ki pengen ngopeni anak cacat ngeten niki. Nah, anak cacat iki sapa? Sedekah ning tengah anak cacat. Lha ya anak cacat iki sapa? Kula kali jenengan. Tak biacak cengamu. Kowe ngelokno aku cacat iki cacat apa? Yen kula cetha cacat fisik. Lah aku jenengan cacat mental to. Gendeng napa? Ya kok jenengan mboten ruh maos gendeng to? Ya ora. Lah jare aku ki waras wiris. Alah sing ngomong waras wiris napa? Lah kok kowe ngarani aku cacat mental utawa gendeng ki dasare apa? Kula diceritani mbah kula. Anu le ngono nek dalan nek wong omongan dhewe terus disauri dhewe kuwi wonge rada gendeng. Aja mbok cedhaki engko ndak ketularan ngono lho. Dadi omongan dhewe sauri dhewe gek guyang-guyu nesu dhewe. Oh iya iya, mi masuk akal. Lah jenengan wiwit wau sonten kan omongan kiambak sauri kiambak. Terus nesu-nesu dhewe. Terus perang-perang dhewe. Niku kan ciri-cirine wong gendeng iki ngoten niku. Oh. Ya tak tampa kanthi jembaring dada. Aku mau anggap wong gendeng ora masalah, tak tampa. Ning berarti sing gendeng kan ora aku tok. Lah sinten? Yoga-yoga iki. Ngerti nek wong gendeng kok ditabuhi. Nggih ora mung yoga-yoga tok. Kok iso? Sinden niki nggih gendeng. Kok iso? Yoga nabi ngono kok kene nyuda nyuwara. Berarti yoga dalang sinden gendeng. Ora mung yoga dalang sinden gendeng. Terus Pak Restu kae. Pak Restu napa? Jenengan jeloke gendeng, potong bayarane ora. Pak Restu kae bijaksana, wong gendeng-gendeng ditangkap terus mulai disangoni ngono lho. Oh, lah nggih. Timbang turun dalan, ya ta? Nggih niku cocok Pak Restu iki bijaksana es. Gen wong gendeng ndang ra gendeng iki dikeki dit ngono lho. Oh nyatane Pak Restu iki ya tanggamu lho. Tanggamu lho Pak Restu iki tanggamu. Putih to, Pak? Lho, metesih. Yen Pak Handoko metesih, kula tepang. Pak Restu yo metese. Metese to, Pak? Heeh. Alah, Pak, mboten pinarak to, Pak. Omahmu ngendi? Ora tak gawa. Omahmu kono lho alamate.
Alamatnya nggih mriko kok. Karang Pandan. Karang Pandan kan cedhak karo Metese. Celak. Iya, Nggih, celak. Matur nuwun Pak Restu, ugi sedaya para pejabat ditungake Pak Kangko. Senajan to ki dongaku seprana-sprene ora kabul, insyaallah ya muga-muga dongaku bengi iki kabul. Ya ngopo? Soale aku seprana-sprene donga awakku dhewe ora dikabulke Gusti. Lah kowe ndonga apa to? Gur pengen modot tok ora modot-modot. Ya iki donga kagem sedaya kemawon para pejabat. Mugi saestu pinaringan sehat, panjang yuswa, amin. Murah rezekinipun, amin. Dados pimpinan ingkang amanah. Amin. Nah, ingkang saged mendika mbeto kebudayaan mliginipun wayang tambah ngrembaka tambah jaya kemawon. Amin. Nah, luar biasa. Alhamdulillah aku bangga tenan aku. Ngopo? Atase setugel iso nang nggon kementerian ngene iki lho. Kowe ning Jakarta wis ping pira? Kula hitung ping kalih. Oh, ping pindho. Ping kalih. Iya. Enten taman mini kalih niki. Oh iya, nek wayangan. Wayangan nembe niki. Oh iya, nembe niki. Nembe niki alhamdulillah. Mau menjane Pak Restu. Pripun? WA karo aku. WA bab ning aku. Bab napa? Anu Mas Kangko mengki dagelan jenengan sing setugel niki, mengki lek mulai teng Solo mboten sah digawa, kersane teng mriki kemawon. Ajeng di anu dadose pegawean mriki. Ora. Lah napa? Arti ge seret-seretan putrane Pak Restu. Urip kok beneran. Yes. Wong nggo seret-seretan ning rumasane apa kewan. Aku ki wong urip iki aku ki rekoso-rekosone lho. Heeh. Aku rene melu rombongane DC ae. DC piye? Apa enek bintang tamu kok melu rombongan? Heeh. Gek nang ngebis iki lho. Arep lungguh kursi itu. Kono lho. Oh disikang-sikang. Sikang-sikang peh ora melu rombongan. Heeh. Kancane do ngatung jatah uang makan, aku yo unu-unu dhewe ra kei. Heeh. Ya ora apa-apa lah. Enek meneh ki wau sia-sia enten kamar mandi. Heeh. Ngerti mboten? Ora ngerti. Enten toilet. Toilet kan mboten enten anu sing lebet niki lho. Sing tingkat mriki kan mboten enten. Tingkat 3 kita. Bae mboten enten. Ora enek. Ora enek. Eneke toilet shower napa? Wastafel karuan toilet anu niku semprotan toilet niku tok. Iya. Terus kok gek aduse piye? Aku kan yo ngono to. Enten sing nylemong. Kowe engko gampang. Kowe engko tak kekke dhuwur wastafel mengku repo ngono. Aku tak rasake model ki apa kaya kucing aku yo ngono. Gek wong arep kurep nang wastafel gitu. Matur nuwun. Lah nuwun. nek dikeki pomo ning nggon kamar mandi enek bake ngono. Apa ya iso nyiduk lah ya ora iso to. Mboten saged, yang dhuwur mboten saged. Heeh, ya. Nek ya disemproti nggon toilet mula. Cepete ngadus wonten mawon. Iki pokoke ngipur masyarakat ana ing Jakarta. Nggih, ugi sedaya menika dulur-dulur PWKD, PWKS, KBBN menika sedaya ugi kepareng rawuh. Betul. Ya ditungake muga-muga lancar rezekinipun, usahanipun tambah ngrembaka. Keluarganipun nggih ayem tentrem. Oh nggih, amin. Pokoke wis dedonga kagem sedaya kemawon lah. Ya. Bejo donya bejo akhirat. Nek anu iki ana bintang tamune sik lek legit aku wis kulino petuk. Nggih. Nah, iki dhisike sing saka kene Mbak Sevia. Mbak Sevia. Heeh. Wah. Diaturi pinggak panggung nggih. Asmane wis Sevia. Wah, piyayine mesti wayu, gedhe dhuwur. Diaturi tindak panggung ya. Monggo. Monggo Mbak Sevia. Nah, yo. Mbak Sevia, monggo.
Modelmu kaya arep numpak apa ngono. Lah pripun nek tilunge dine ya tak go-lugo to. Gen dinggo lungguh nduk Sevia iki lho. Oh, alah tak. Lah dilongke aku ya tak kira tak go-lugo. Ah, gen ketok dhuwur. Cahayu. Mangga. Jan. Jan, elak. Mbak Sevia asmane basa Jawa saged mboten? Saged. Oh, sekedhik saged. Oh, sekedhik. Oh, Mbak Sevia niku nama lengkape sinten? Kula Safia Aulia Rahmawati. Wah, Aulia Rahmawati. Nggih. Sakniki sekolah teng pundi? Kula sekolah teng Sekolah Khusus Negeri 01 Tangerang Selatan. Wah. Kelas berapa? Kelas setunggal SMP. Oh, kelas 1 SMP. Kalau aku masih PAUD ya. Wis cek PAUD. Masih PAUD. Berarti cek gede Sevia. Saya tua mriki. Nggih. Nggih, Dek Sevia. Cita-cita mau jadi apa, Mbak Sevia? Jadi sinden. Jadi sinden. Apa Generasi keturunan bapaknya seorang seniman juga? Mboten. Ibu sinden. Mboten. Loh, kok pengen nyinden ki dasare napa? Kok cita-citanya menjadi sinden ki apa? Pengen nguri-nguri kebudayaan Jawa. Nguri-nguri kabudayaan Nah. Jawi. Bapak-bapak tepuk tangan buat Nduk Sevia. Ngeten lho. Gur pengen nguri-uri kabudayaan Jawi. Ah. Bapake ora seniman, Ah. ning putrane pengen nguri-uri budaya, cita-cita pengen dadi pesinden. Pesinden. Yes. Muga-muga kasembatan Mbak Sevia. Jadi- Dipun ijabah Gusti. Heeh, sinden kondang, sinden kuncara. Nah, Wis, tenan nek sinden ki ditekuni, cucuk nduk timbang derep niku saestu. Nggih. Nggih. Badhe nembang napa sampean? Sinom nyamat. Sinom nyamat. Nggih. Klasik niku saged. Nggih. alah jenengane ketok ngentengke ngoten to. Biasane lek cah cilik-cilik ini sing diajari iki lagu Lestari, lagu anu apa jenenge kowe? Apa Oplosan. oplosan dan lain-lain. Iki lek Nah. diawali saka klasik ini ki luar biasa. Wong pengen cita-citane pengen sinden kok lagune oplosan. Nopo enten lho jenengane. Nah, coba ya nak Cahayu nembang biasa kaya ngapa. Nah, Nih. ya. Kula nderek gladi nggih Pak Dalang. Nggih, cantik. Dalaku Luar biasa. Aku lek kaya ngene iki kudu nangis. Nah. Nek bocah cilik dudu anake seniman, gelem nyinden atiku trenyuh. Aku mbayangke aku iki ya. Pripun? Aku ki dalang. Nggih. Wis ora tau leren paribasane. Laris Aku- ora ukur. Aku duwe anak lanang barep malah senengane mancing. Jan aku. Niku kantun didikane kok. Aku Kantun didikane kalian niku riyen niku kali sinten ngonten. Lah dhisik ketoke ora cetha, dadi ya anak-anak ya ora cetha. Aku kudu nangis tenan. Ayo Nduk terus Nduk. Ayo Nduk. Manap
Semangat ya Nduk Sepia. Nggih. Sampan mempunyai kelebihan yang sangat luar biasa. Nggih. Nah, kan leres ngendikane jenengan mau to. Enten kekurangan pasti ada kelebihan ngono lho. Heeh. Dadi awake dhewe niku wis percaya nek kowe semangat ya. Oh, ora usah minder karo sapa-sapa. Dianggep bae iki kabeh iki do goblok ngono ya. Yo. Nek kecuali Pak Handoko kali Pak Restu. Ya terus nak Lanjut. Cahayu ya. Duh. Pinaso tapa Cak. Keleng, enten dawuh napa? Rene ngasih. Amit. Pripun? Gak nonduk Sepia. Ora kowe. Nggih. Kula mung lantaran ning kula pekewuh Pak. Ngopo? Pekewuh jenengan mosok maringi. Lah piye ta? Pekewuh kali Pak Restu to. Ngopo? Jenengan maringi mosok Pak Restu mboten. Padake wong tipis Pak Restu. Oh iya. Gak nonduk Sepia. Iya. matur sembah nuwun Pak Dalang. Nggih. Cahayu. Pripun? Paringno. Lah nggih. Kula paringke ya. Ampun diparingke Bapak Ibu nggih. Nggih. Dicelengi. Nggo ditabung nggo sumben. Soalnya jenengan ki sing tanggung jawabe Bapak Ibu ngono. Oh, nggih. Ini tak cekelke ketok iwuh ngoten wae. Iki anu ya An, Nduk Sepia karo Mas Uncek. Pripun? Aku duwe dulur neng Jakarta. Nggih. Pada malam hari ini itu apa jenenge mirsani lewat live Live streaming. streaming. Ini memberikan amanah kepada saya untuk diparingke Nduk Sepia. Oh, ngaten. 500.000 dari Bunda Santi yang ada di Jakarta. Bunda Santi, terkenal Bu Iin. Bu Iin. Nah, nggih. Nggih. Alhamdulillah. Itu ngono lho engko ndak kelong. Nggih. Engko dalane ya dipikir lho. Kowe wis entuk saka Bu Santi ya 300 to? 300 kok pira? Sak yuta ngoten kok lho. Nah, pira? Oh, oke sak yuta. Sak yuta karo dilatih jajet kae lho. Ada lagi terus kaget. Mosok. Ayo Nduk terus lanjut sik engko ndak Nah, ayo. ilang nggih. Matur sembah nuwun. Elok. Lho kalian kanca-kancane nganti ngadeg leh tepuk tangan ki mergo bangga. Wah, yo suwantene sae Iya. lho. Ditampi riyen. Riyen dereng kok. Ah, Ya mbok pilih anu melih napa sampun? neng ku sik genti sing sitok kae, pinggir dhewe ya digunakne kae. Gentenan. Oh, nika to? Heeh. Ya diparingke. Oh, Diparingke duwite lho. iya iki arep nyanyi meneh. Oh, an nyanyi meneh yo engko. Nggih. Heeh. Oh, nggih. Mengke riyen nggih. Nah, iki kok nggon ngendi kantongane enek ora? Heeh. Ora enek to? Oh, biasanya mbahku kae disukulke ngene. Nggih. Kuwi jarno gen digawa Nduk Sepia sik karo ngenteni paringane Pak Restu. Lah ngono to. Nggih. Wis dikantongi. Ya gen kono wae Nduk sama di situ Anu, aja gak apa-apa. Anu, mriki. Pripun? Nah, Salim. salin. Heeh, Anu. sami-sami Nduk Salim. Amin. Mriki pinarak mriki riyen. Nah, mriki jenengan lungguh kene sik. Nah, lungguh kene sik. Wah, pon mriki riyen. Wes, iki sinten mriki? Kae sitoki kae. Sinten? Legit. Legit, Iya. ya. Pon aku wedok iki Ya. luar biasa ya. Kumak pang Pak yo. Ayo. Iya. Hei. Dan
Ayo joget Cahayu. Monggo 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 dek legit aturan minggat wonten ing panggung paring lalipun ning para miyarsa mugi Allahumma amin. Iki anak-anak meneh ya An. Anak-anak, ayo. Wah. Salim sih, salim. Yes. Salim. Salim. Kowe iki tuwek. Lah napa? Kudune sing cium tangan ki, nduk legit. Oh iya walik ngono. Nah, ngono kowe ya manut ae lho. Madhep ana. Iya, madhep ana. Madhep ana. Heeh. Jane iki dalange ketuwekan yen ngene iki. Ngopo? Mau jane sing sore mau dalange bocah. Iya. Iki isine bocah tok. Iya. Bocah sing bertalenta Nah. dan tidak akan malu geluti budaya Jawa. Lho, iki luar biasa nih. Bocah-bocah milenial lho iki, Lah, lahir zaman iki. sekarang lho. Nah. Nyatane karo senine dhewe, budayane dhewe mencintai. Tesih seneng. Heeh. Nduk lagi. Jarang ta. Saman iki legit sapa jenenge, Cahayu? Nggih, nderek tepang nami kula Legit Mustika Pualam. Wah, musika Bu Alam. Nggih. Asli saking pundi no? Sragen. Sragen Jawa Tengah. Nggih. Sragen to ya? Sragen. Oh alah. Lah ngapa? Ya tangga Heeh. kabupaten. Heeh. Saman mau rene karo sapa? Nggih kalih Ibu. Kok cuwantik menturun mbokmu we mesti we. Heeh ta? Ibuke sing Enten, Pak. dibuke. Ya kan lho, Ibuku kayak sing kacamata lho. Kalih. Heeh. sing ngagem kacamata iki to? Heeh. Nggih. Oh alah. Ya cantik kok ya anak. Iya. Cantik, heeh. Neh, luar saya kelas pinten Cahayu? Nggih, kula kelas kawan. Kelas kelas apa? Nggih. SD. Nggih. Kelas 4 ki mau kelas 1 Siji SMP, SMP. ki kelas 4. Kowe PAUD. Iya. Lah kecilik dhewe kowe kok. Iya. Iya, luar biasa. Anu, Iki cita-cita. Ah, Ya, sing takono, mau kan Mas. cita-cita pengen dadi presiden. Ah, ya. Nah, yen cita-citamu pengen dadi apa? Dik? Sinden. Sinden uga. sinden kaya Nah. sapa? Kaya sapa? Kaya sapa? Kalih Mbak Niken Salindri. Wah, Weh, iya. kaya Niken Salindri. Iki murid Niken Salindri kok wingi digawa ning Kediri kono. Weh, diajari enten mriko? Diajari Niken Salindri. Oh, alah ya semoga-moga. Lah niki Mike dikasih sama Mbak Niken. Mike kuwi lho. Oh, sing- Mike kuwi sing maringi Mbak Niken. Nggih. Matur nuwun Heeh. kanggo Mbak Niken. Nggih. Ah. Wis muga-muga ki terkabul cita-citanipun. Amin. Generasi-generasi penerus Mm-mm. sing bakal ngrembakake kabudayan Jawi mliginipun wontening pewayangan wontening Ah. pesindenan. Nyinden Nggih. boleh, bercita-cita sebagai seorang seniwati yang hebat boleh, tapi jangan sampai meninggalkan pendidikan sekolah itu nomor satu kan sampean. Nah, Ya. Ah. rungokke kuwi Juara piro sampean? Bar napa rapon ndek iki juara piro? Mboten juara? Isen Pak. Hah? Isen Pak. Nyapa isin? Hah? Ranking 13 Pak. Ranking 13. Rek telulas sih kuwi muridé piro? Muridé piro? 28. 28. Oh, si apik, si apik. apik. Ah. Apik. Ah. Aku lho kayak ranking 3. Wah, hebat no kowe. Hmm. Ranking 3. Iya. Muridnya piro? 3. Mung 3 cok. Nggih, salim riyen Pak. Salim kene Cahayu. Kene. Nah, Ya, aja cedak-cedak lho. nah, kelas 4 SD. Ya. Iso metutuk ya arisan. Apa nih? Gelungane iki lho iso metutuk. Lah iya. Ning sesuai ukuran kok gelungane ya iki gelungan cilik. Nek gede kabotan kok ndeglak terus. Ah iya. Sampeyan arep nembang apa nok Cahayu? Nggih. Arep ngaturke apa arep omong sih? Apa arep ngucapke selamat Selamat hari wayang. Hari wayang. Ah, lah iki. Napa ajeng? Oh, Nggih
gawe catatan iki, Pak. Ora apa-apa, catetan ora apa-apa. Santai. Heeh. Wong Pak Presiden nggo catetan kok. Heeh. Iya iya. Gak aku di Maca gak masalah. Nggih. Selamat atas dilantiknya Bapak Lah Mas sapa Dijon. maca Pak kuwi kok Prabowo. Mega Profesor Pak Prabowo. Abdul Siapa? Abdul Abdul sapa? Abdurrahman. Muti. Heeh. Muti sebagai Menteri Pendidikan dan Kebudayaan tahun 2025. Wah, iya. Semoga pendidikan di Indonesia semakin maju. Amin. Amin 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 amin. Tak lupa saya ucapkan terima kasih kepada Ibunda Sri Budi Rahayu atas kesempatan yang diberikan kepada Legit dalam acara wayang di Kemendikbud. Semoga Bunda sehat selalu. Amin. Pinter deh. Oke. Wes. Wis no ngisore no. Isi. Lah iya diwaca kabeh. Kok arep rono ae. Kowe rasa ngulatke ibumu. Wis tak dang-dangi kene kowe. Ngedang-dangi piye wong dhuwur kowe doke. Oh iya. Ngedang-ngedangi. Niki kepala sekolah kula nggih, Pak. Oh, kepala sekolahmu. Nggih. Heeh. Kepada Ibu Wiji, Kepala Sekolah SD Negeri Katelan 1 yang mensupport Legit, dan kepada Bapak Purwadi sebagai kasih kurikulum SD yang mensupport Legit. Kepada Dinas Pendidikan Sragen yang selalu mensupport saya. Kepada komunitas wayang, KWN, WMC, KPWS, KFC, IPWS, maaf tidak bisa saya sebutkan semua. Terima kasih selalu mendukung acara wayang di Jakarta. Jan. Wis. Wah, bocah nek kemenyeke kok ngono ki jadi tirun sapa? Iya. Nurun ibu Pak. Nurun ibuke ya? Nggih. Heeh, nurun ibuke. Ibumu ya kemenyek ngono iki. Ya, ora ngerti nom-nomane mboke. Lah pripun? Lah kaya iki persis. Alah alah. Iya. Nembang apa no? Nggih. Ngaturke sungkem kagem Pak Restu. Nah. Restu niku napa, Pak? Lho, Restu ki donga. sing nanggap bengi iki Pak Restu. Oh nggih. Iya. Matur suwun nggih Pak Restu Restu. ki apa jare? Ya wong, Restu ki. wong sugih. Kan enek jeneng Kayak yo. kok, Pak. Nggih, matur suwun nggih Pak Restu sampun nimbali kula teng mriki. Nggih. Semoga banyak rezeki, Amin. sehat selalu Amin. dan dimurahkan selalu kesehatannya, Amin. diberikan kesehatan dan rezeki yang melimpah. Amin. Tirokno Amin, Pak ya Rabbal Kangko. Alamin. Nggih. Tuku tahu Tuku tahu neng Jawa Timur. ning Jawa Timur. Pak Restu, Pak Restu, semoga panjang umur. semoga panjang umur. Ya. Ana lampu dibaca arit. Ana lampu dibocok arit. Pak Restu, Pak Restu, kula nyuwun dhuwit. Alah, wis. gak sopan ya. Gak seneni to kowe. Gak sopan nek njaluk ngono kuwi. Neh. Wes kaya kancane tenan. Heeh, ya. Nembang apa no, Cahayu? Nggih, karena kula kangen kalih bapak kula. Heeh. Kula ajeng napa nggih? Kangen bapakmu. Nggih, Lah bapakmu ki nang endi? sampun ikut yang di atas. Sampun situ. Oh, alah. Iya. Ya. Napa tembangnya apa no? Tembangnya? Taman Sari. Taman Taman Sari. Sari. Gumlaring Kang, ngoten niku. Nggih, niki tesih nderek ajar nggih, Pak. Enten salahe. Nggih. Minta maaf. Iya. Ora apa-apa, salah ra hukum, santai wae. Nyalah yuwara ra hukum. Mau Pak Restu kleru mau ya ora enek wong hukum kok. Iya. Ayo. Bawa apa langsung? Bawa sih. Bawa. Oh, bawa. Gumlaring Kang. Gumlaring Kang Sekar Kaya seragam lho. Lambine kuning, miki ya kuning. ngambar arum ngebeki
sing tua-tua kok ora pekewuh ora isin ya. Ngopo? Sing diapal lare sekop-sekop kok reneng. Lah iya, Yes. iki ndelalah bocah loro wiwitane bibitane saka klasik kabeh. Lah nggih saiki sekop-sekop. Sekop-sekope mburimu iki lho. Itu tukang sekop-sekop. Ya. Ya terus. Mamet prana satu Hah? karya jering driya Hah? peksi ya Pak. Peksi. Nggih. Ngerti peksi ora? Peksi niku Mboten. Peksi kuwi manuk. Manuk. Nah, nek peksi ki manuk nek kuwi garangan. Dadi Nah, aku garangan. Kira ae luwak. ora tekek. Tekek. Inilah dia dengan dalang Ki Anom Dwi Jokangko tekek. Ya. Pak singaci kembang hambrengang nimbrang suasana Indah. endah mulya lir tamani Heeh. ulangi nggih Pak Ulangi. Heeh. lir tamani prohat sari Iya luar biasa, tepuk tangan kagem Dul Legi. Suara Mau sapa Chef Yai mau tak sangoni 300. Nah, Sirku yo tak padakke ning gandeng dhuwitku mek karek 200 iki piye carane supaya iso nyobu tambahno Bu, tambahno nggo legit. Duh. alah. Oh nggih, niki wau Bu Santi nggih transfer kagem Dik Legit 300. 300. Nggih. Nggih. Kagem Dik Tata 500. Heeh. Tata 500, legit 300. Ah, Ucek dadi mau sak yuta. Ah, ah. Nah, ayo. iki dadi cah cilik-cilik iki kelas 1 SMP, Kelas 4 SD lek 4 kae SD. anakku wedok kae kelas 2 SMP. Nah, iki anak wedok. Ya. Niku loro SMP. Heeh. Kok ketok budine ra, Pak? Iya. Foto mboke kok. Ya. Ki peparing saking Pak Kangko. Nggih, Ah. makasih Bilang banyak, piye? Pak Kangko. Bilang piye? Saking Saking Bu Bu Santi. Santi, Bu Iin. Kayak kamerane piye? Matur nuwun, Bu. Matur suwun nggih Bu Santi. Bu Santi nggih. Heeh. Bu Santi, mugi-mugi kathah rezekinipun. Amin. Diberi sehat selalu nggih. Amin. Amin. Kuwi sing kulino nanggap Pak Kangko setiap tahun ana Mojo Gedang Karanganyar. Oh. Nah, kuwi Bu Santi. Oh, iya. Mesti sing ditangkapi dalange Pak Kangko, sindene Niken Salindri kuwi mesti. Oh, nggih. Alah. Ya. Madhep ning aku ae ya. Ngopo? Hah? Ora kae madhep karo mboke gur dipleroki ae kok ya. Wis rasa madhep rono ya. Nggih. Wis, pokoke bebas awake dhewe ngono ae. Nggih. Dianggep kae ora enek ngono ae. Tepuk tangan kagem Dilegit. Elah luar biasa dalu punika macange nggih. Ah, iya wis. Wis kan gosek kene genti sing cilik sitoke jek eneng iki. Cilik sitoke sinten? Lah kuwi Tata kuwi. Oh nggih. Nah, ayo, engko bar iki gek cah telu nyanyi bareng. Nah, ayo. Ayo, Nah. kita anak legase. Ki tatase, tata. Tata, Nah, ya, tata. tatase. Ya. Ayo, ayo, ayo ta, jumeneng ta. Ya. Ngaten.
Nah iki tus iki apa jenenge getihku iki, Cak. Nggih, nggih. Nah, ya. Kelas loro SMP. Loro SMP. Siji SMP, loro SMP, papat PAUD. Nah. Ya. Yuh, loro SMP wis gedine rem apa, Pak? Konan lho, konan. Enyek. Anu, Enyek. ora. Sing ngiyek iki sapa? Aku ora ngiyek. Lah gede lho. Ngiyek. Anu cita-cita mau jadi apa? Hah? Jadi orang, Ya dadi wong maca dadi wedhus. jadi dosen. Dadi dosen. Nah, iki presiden dosen. Nggih. Nggih sinden nggih. Ya iya dosen presiden. Nggih. Jar ngatur apa? Nembang apa, Nduk, ta? Nembang apa? Sing sampean apal tur lupar kepala. Nah, Ya. Apa? Nembang apa? Sing rada oh ya. angkat sithik ya ora apa-apa. Niki anu bisi-bisi kalih kula Apa? badhe ngaturaken anggitanipun Mbah Kakungipun. Apa lagune? Sesideman. Oh, sesideman. Ya. Sesideman. Iki karyane Mbah Sukron Sukron. Suwondo. Sing gawe Mbah Sukron, sing nembang putune wedok. Nah, Eh. Ya. bawa Wiwitane. Nggih. Rada mikir rada cedhak, kalah karo knalpot suaramu iku. Ya. Wiwitane Handerek sang peke ora kaget aku. Ngapa? Lihat Pak Lo, Pak ya dalang ibuke sinden, suarane ya bregas. Heeh, iki pancen ya kuwi apa jenenge? Nurun mboke, nurun pake. Lek bapake dalang, ibune sinden terus duwe anak sinden iki pas. Pas. Sing ora pas ki nek dagelan terus duwe anak maling. Ojo to Pak. Ya Pak setunggal kok anak-anak maling. Wah, ora. Ya. Jaji blas. Priya. Priya bagus kang olah budaya sowan menyang kutha gedhe Bendara. Alah mboten sak diajari pun apa. terus Ndek iki juara loro lomba apa, Nduk? solo vokal Solo vokal. Nggih, alhamdulillah. Juara 2 tingkat kota. Kota Surakarta. Nggih, Nah. tingkat Muhammadiyah se-Surakarta. Oh, sekolahan yang Muhammadiyah ya? Nggih. Donga-donga berarti apa no sampean? Nggih. Doa mau makan piye? Surat apa? SMP kelas loro lho. Kok ndek ndonga doa mau makan lho. Sama sing apa surat apa ya? Ayo, surat apa? Surat sing kagem dongake bapake jenengan. Apa? Yasin? Yasin jenggelmu bosok kuwi. Ojo meger-meger ati Yasin ke. Yasin iki kan dongake ora mung kanggo wong mati tok to, Pak. Heeh. Ya muga-muga ki lancar, laris, ngono Iya. ora khusus wong mati. Doa apa ayat apa? Juz 29. Juz 29 Nggih, Al-Muluk. Al-Muluk. Iya. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Wis Duk. Wis. Panas, Pak. Lah napa? Jenengane ra trimo.
dilokke putrine jenengan lho. Lah wong Mbok ngaji kok. Aku mbok Panas, Pak. sumpah aku ki mau ora apal belas iki aku. Wis apa to? Ngono iki pake pra loro-loro ya. Wong anake ngaji kok hop delokke panas, Pak. Padahal demit apa piye? Niki mau ngaten kok putrine jenengan kok. Wah. Aku sing apal mung Allahumma lakasumtu gitu apa. Ini kok mau tidur. Allah malah kasumtu babi gak mantu. Ayo dok, terus saking pinter ibuke. Iya. Nah, didik putrine. Sekolahe yo, imane yo iya. Nah, Ngono lho dadi. nggih. Ah kuwi ngerti lah, cek. Napa? Saking tak sekolahane ning Muhammadiyah. Nggih. Mateni lampu lho, ceklek ngono ki innalillahi wa inna ilaihi raji'un lho. Mosok matane lampu. Iya. Innalillahi. Loh, iya. Ya. Eta Rahesta Deka Chandra Dewi. Nah, ya. Selendang kuning kang saking bukit. Lah kok Nah, kowe kualat kowe. Soale ngelokke pakmu demit kok. nggih. Dadi kok rada ndledek tadi mau. Swara kurang pramono. Swara kurang premana ning wasesa ngungro. Jengkoke bulike. Golek sapa niku? Bulik Kesi. Oh. Bulik Nur Cengele ya. Ya. Anggung Angungrong marang bendara Ya. Dia Sulestya pijer ngincangake alis Yo. terus tresno sesideman Ya dah.